guys. Di video kali ini main apa ya? Jeduman orang gopring lho. Gaya buki uang ya uang. Ngasih seadan. Untuk geninnya Rawi? Orang. Ini apa jenis? Jenisnya jeduman. Jeduman. Enggak apa ini? Omplong apa? Kaleng. Kaleng apa? Kaleng Harden. Ber brand. Enggak sih saya adan dul. Oh iya, aduh disemprot. Pisan. Enggak ini piye enggak ini? Disambung-sambung aja, simpel. Simpel minimalis strategis. Woi. Iya tuh tunggone. Kopung. Iki apa iki? Oh, itu apa meniki? Kedawan. Ya ora sih, anggur 7. Kudune pira kudune? Kudune ya 20. Selawe ya isa. 100 biasanya main gitu. Kok nang karetan doang lek ngene iki? Wong akeh bayi nang omah kene ngono. Nang ngono iki iso. Nek digepuki berarti nang alas ngono ya? Iya. Ora nek wong. Digepuki malah nombok. Nombok. Duwe tau ora malah nombok. Nombok. Kok enggak banter? Kayak omplongnya banter juga isi omplongnya. Ini banjir agak mau. Tak murah banjir ya, Kak? Banjir piye? Ya, metu. Ya ora. Disedot nang harga. Ini pirang semprotan? Apa ta? Lek wing slawi ngopo? Bosok. Teko ya. Repeli. Antuk. Sehatan. Kenapa? Kasdon ini. Mau kayak gitu enggak kamu? Kalau mau dikasih. Nan. Mau enggak? Enggak itu. Coba. Aduh. Ngeri ya. Kuwi mau ngelokne aku. Lah ora muni. Mamamu dilokne aku dibuli aku. Oh, kuwi paling anune iki. Masih paham saya. Pertuse paling. Yo iki elek. Yo jali-jali pertus ngene harga kae. Pertus ku lho, marang wi. Apa harga njaluk kowe? Botol 100.000 yo. Wah. Disuntak lho, kesuwen di semprot. Papa tacok lho, wis gur loro lho. Ngirit apa iman-iman iki? Ora wani. Lupat. Dirindir carane. Wis diwalek lho, ngene lho bengine cethekane. Oh iya. Lho ngene lho, cuk dibalek. Lalu, cuk. Kurang akeh bareng. Reger luwur lho. Lek oke-oke harga. Loro. Iki loro. Karo iki lho, ndarku lek bandel lho. Endi? Loro iki. Loro iki ya. Wah. Anggah muni. Kedawan paling rela umur. Enggak, ora masalah. Kedawan. Ngene lho, Ril. Masarane. Bukan ngenei apa? Pencetane. Ngenei lho, cetekane. Saringane ke anu bae. Nyamuk wedi sedar-sedar. Kira lupatmu. Masih bang ramai. Papat. Ini lho, Ril. Mau nyana, hahaha nah. Oi. Ora usah diobat. Yo wis, ora. Tenan lho. Grene, lak tak sendang.
Piye? Enggak usah. Yo. Apa gak? Bapaknya sing kon ngarit. Ngarit aku sing ngarit. Oh iya. Nang piring. Belum. Ngresiki magicom. Heeh. Kasih paham, Dal. Gila. Bapaknya mau muni nek ya? Tak sebul. Sebul. Tenan ora iki. Diomongi kok ngeyel. Carane piye carane tutoriale? Carane ya. 1 2 3. Lu dah. Mati. Nang kuping. Ning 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 lawan. Ning ning ning. Kirai telu ta kulan. Eh, nggon aku wis ngabar, go go. Ngeprang wis mana sih? Kayak tutorial, kasih tutorial. 1 2 3 4 5. 5 ya. Terus siapane? Ditutup. Ora ditutup mah hilang. Terus hargi? Oke enak nih. Ya toh. Ping pira? Ping sak sermu. Sampai sesuk ora karepmu. Arahne ro. Iki nganu lho, Mak. Bosok ameh. Ngelang apa? Dikakei enggak iso muni. Pira iku? Lek titik enggak iso muni. Pira iku? Piye kudune? 5 ya, Mul. Kira-kira tak kaya, kira-kira tak kaya 10. Eh, dan. Oke. Aduh, ini rana lho. Wow. Kok ngono ya? Mbok, bergaknya udah aku sih, guys. Belas apa, guys? Mbok. Bisa tenan ora, wih. Orang yang tak ewangi, deh. Orang buat ewangi, dong. Ya, orang tak ewangi, deh. Iya. Ngono, eh. Wih, mampus. Ya kuwe dari gantian oh, okay, okay. Oh, lu ya yang guna aku terlalu ya tak kasih paham ya. Yuk bareng ya selak ngabar ya nah yuk bareng ya ulang-ulang udah sih entang-entang sih pak sih siji siji roh lupat ya papat ya guna aku lima ya pak udah sih udah sih ya wah pian terlalu ya ini lah dicetek langsung ramu nih cetek nih nih kudune di nganu tok non nih ditak nih nih sekali pakai kudune engko ya mas ya tekan nang kuping olah ra iya kali sesuk gek nganu gek ganti kuping gen cukup cukup. Ini lah atomnya meledos ya. Apa nih? Atom-atom ini. Iki nih dong. Ini kebakar, soalnya kebakar. Kok gertok solasi loh? Ya dilem bareng ini. Iki karet apa untuk solasi? Oh solasi. Karet. Kurang banget. Gini dikit apa wih? Hah? Iki karet. Iki karet loh. Karet. Iki. Iki solasi. Solasi dilem. Karo lem. Lem apa? Lem samsat. Ditoni bareng. Masa kena lem samsat? Nah, ra ucul. Samsat keliling apa samsat mandek? Samsat mandek ae, karo gawe nganu sih, Mak. Piro lu? Rong tak pencet wis muni ga? Kae. Sing muni kae. Iki ya iya. Terus banter ngene. Ini gawemu piye? Biyen iya. Komplong apa iki? Komplong apa? Hah? Nganu sarden. Sarden kok karaten. Ya suwi lah, oh. Ya setelah tahun iso. Jadi sejarah ya? Iya, mbah ya San. Layak es watu eban terusan. Aku main randuwe saiki ilang. Kakek, kira aku rempen ngop tuh. Kok ini nervous loh gue nih. Setting disek ya, Dor! Top. Tenan ora ya. Orang gue orang tak isi ini lho. Yang ngelapi apa aku itu? Gedung dengan wet itu. Kamu nih kan aku? Pira. Rana betul? Ya, 77. Iya, ntar lah Rana. 6 ini 6 ya, 6 ya. Rana gak? Oke. Oke, bareng. Bareng aja. Ya, cucu mancap. Cici. Loro, telu. Gue aku 6 ramu ini loh.
banjir ya Riri ya? Kenapa ya itu? Nah lagi mau nih positif. Bisa tanggai lah, jadi kuantar. Ya bos. Oh ya kamera nih. Godongnya entek obah guys. Oke, itu saja videonya. Jangan lupa di subscribe.